Selamat pagi anak-anak. Dina iki kita bakal bahas tugas kemarin. Nah, saya lakon. Sopo sing durung nglakokake tugas? Joko, tugasmu wis rampung durung? Boten Pak, kula lali. Lali? Apa pancen orang yang ngramake? Eling Joko. Mas disiplin itu penting kanggo masa depanmu. Saiki ayo kabeh padha maju lan tulisno apa sing sinau sama guru iki. Arif, kowe sing rumiyin. Bagus Arif, kowe bisa jadi contoh kanggo kanca-kancamu. Arif iki ane kok pinter banget tuh. Apa mau ganteni Pak Bowo misalnya besok. Kunci senengane aja ngono ae. Misalnya sing kon sing gak seneng. Misalnya dulu. Lah mesti bagus sih melu-melu ngomong ae kan bagus. Udah isin terus-terusan merusak pasuduran iki. Bila iki mesti keminter. Aku butuh ceramamu. Joko, aku ngerti kowe butuh wong Allah, tapi kenapa kowe seneng ganggu liya? Ngerti aku cuma ngerasa misalnya aku cuma digawe salah-salahan. Kowe kudu buka pikiranmu, Joko. Coba eling nek kowe susah, kanca-kancamu sing bakal nuruni Allah. Kabeh kudu bisa kerja sama. Iki bab kudu sapa sing paling pinter. Nanging bab sapa sing iso ngrangkul siji lan sijine. Aku mulanya dari Prabu. Kamu bisa nolong aku. Mesti Joko. Artinya bercoba. Masih misal nggak paham, ini tak jelas semua. Ini Pak, gasnya Pak. Kelompok iki cenapi aku seneng kowe-kowe kabeh bisa kerjasama. Pembelajaran kanggo kabeh wong yen pas bener niku kunci sukses. Aku ngerti misalnya aku lagi orang berdiri. Aku bisa misalnya aku belum menerima hati kamu.